iki lho nyapa kok malah nangis lho. Kok ditanggap larang-larang karo pacare wae. Yo, tutuke. Ayo. Asik. Aku wis krasa jeneng. Kok njaluk iki lek wis ganti liyane kok panggan njaluk. Tutuk nang kene iki kendaraan kanggone kan. Ya, ngancing to. Dadi sampean sing gandrung gede, Mbak. Ini lho digandrung lho. Digandrung lho iki kok. Welek ya wajahe oleh ngancing. Orang anjing wis elek. Madhep rene lho wong-wong ben. Ya kan itu yang ini. Apa tutup kayak gimana? Sida. Sida asik. Sida asik Tuhu kok turu iki lho. Ya tuhu nek wong ora ya turu. Oh iya. Ayo, Mas Mondo lagi. Yo bagianmu. Mumpung wis ora anu. Udah. Ayo. Pindo. Pindo Mimi. Ayo. Pindo mimi hamimi. Oh. Pindo Mimi Hamin Tuna. Mimi mintuna yo cik butuh mimi. Indo mimilan mintuno. Lanjut dong nih kan terus ke. Ayo barang. Hop. Yo Mas Mondo. Aku dikai kesempatan lho. Limas ana tepi wajib. Kok nganggo mbok barang lho. Nganggo bak iki apa? Aku iki kulino ngaji. Lah wajib kok wajib. Lah ngopo kulino ngaji? Padha karo Ngopo kulino ngaji? Apa hubungane ngaji karo ngaji. Oh, Ngaji. ngaji. Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat Jenenge kol-kolah kubro. nek wajib. Wajib. Oh. Pak Cari. Cari yo ora kol-kolah. Ora kol-kolah. Ayo. Cari Sido asih Yo, langgame setia tuhu. Yo, kayu nduk niken. Monggo diaturke. Monggo. Ayo. Aku kang setya satu nganti saiki. Oh,